setyaning jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Radit, sampun siap? Sampun. Mangke Mas Radit ikuti kula nggih. Anak Mas Radit kanthi ngucapake Bismillahirrahmanirrahim. Aku nikahake lan tak jodohke anakku Arefa pikantuk siramu kanthi mas kawin. Uang tunai 812.000 dibayar tunai. Kula tampi nikahipun Arefa putra panjenengan kangge kula piyambak kanthi mas kawin ingkang sampun kasebat kula bayar tunai. Nimas wong ayu jijimating tilam sare. Ya mung sira mongko mesti karina. Nadyan sing widodari tumurun ing Arcapada. Sedyaku ora bakal ing prasaku. Nyuwuna tumurun ing lintang lan mudune rembulan. Yekti bakal tak wujuti awit dening tresnaku marang sira Yayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sakung dumati. Dumateng ingkang dahat kinurmantat para pinisepo adisepo sesepo ingkang lebda ing pitutur usaha pantes sinudarsana. Dumateng ingkang kinurmantan para pangembaten praja miwa satriyaning nagari. Datan kata lumpen dumateng para rawuh kampung Sumawana Putri. Sumangga kawula dherekake ngunjuake raos syukur dumateng rasanipun Gusti ingkang murbun dumadi ingkang sampun paring kasasaran kawilujengan dalah kasantosan dumateng kula lan panjenengan sami. Mangke pratelaning lampah pahargyan dinten kapurwakani dening pembuka paripurna pembuka kasusul adicara mijihipun ringsan pinanganten putri saking dalem tepas wangi tuju dateng sasana rinakna. Halaman sampun rampung adicara mijil arsa katindakake adicara daunipun ringsan pinanganten saripit wonten sasana wiwahan. Tingkap adicara candhakipun inggih minangka adicara resepsi. Nggih katur dumateng sang hyang para rawuh kapuran sabar sawetawis
25. Rinsang pengantin samya dedulangan sarwa lawuh ati antep kekalinya sampun mantep ing nala. Wak manunggal pangesti dadi jataru daher dedulangan rinsang pinanganten arsa ditiru asal wiring kandha sanis karanen prakawis arsa rinebeng ing madyan kulawarga datan wonten ingkang dinamel padi. Rinsang pinanganten saribet sumedia anidakake adicara sungkeman kekalihipun arsa soman ngadalah ingkang ibarat penaga ingkang dapat pangestu tindak lumampah tumuju dhateng papan palenghanipun ingkang bapak adalah ibu sanatipika sungkem templok. Jengker saking ngarsanipun ingkang bapak adalah ingkar ibu sikro tumuju dhateng papan palenghanipun ingkang bapak Inggris saha ibu Fiona nyerepeh tindak kira lon-lonan lampahipun kandharake kaliyan ingkang garwa.